Jan iki sik sepuh-sepuh ki nek nggo kacamata apa ya, Mas? Kok ya kualik ngono lho, Mas. Sing sepuh ki. Lah ya. Awas. Kita sangar ya, Mas. Sangar. Sangar ya. Oke, go. Yuk. Awas.
tripod. Turago YouTuber, ini saatnya Anda semuanya balas dendam ya. Biasanya panjenengan lagi konten di sesak jaran. Ayo ini kancane do disasak kabeh ayo. Ayo ayo. Os.
rangga YouTuber ngataraken pambagio kawilujengan sia saking dumateng para pamirsa para pandemen kesenian Jadilan. Nggih, tesih wonten adicara syawalan YouTuber kreator Jogja. Nggih, minal aizin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin luar biasa. Ini hanya karena dulu awalnya dong konten akhirnya jadi keluarga. Jadi sedulur. Biar aku ki acara nyanyi ki rungono YouTube. Rungono Mas. Sik nyoteng nak dhewe rungono Mas. Ono syuting gede-gedean lho ya. Gede-gede ya. Oh sing cilik-cilik iki ngene iki ono Mas. Ya, nika sampun dadi monggo Pak Pawang ditebas kiriyen. Monggo minggah nopo kanca-kanca wingking derek. Mar kuning bos. Oke bos. Ya, nggih. Sesuk aku nek dadi to ta? Iya. Nek dadi aku yo njaluk mawar kuning. Ning lek nambane kembangnya yo kudu mawar kuning. Kuning. Nek ora kuning ora mari. Ngampuk. Ora mari aku nek warnane ora kuning ora mari. Kecuali siji Mas. 100.000. Oh ayo mari aku Mas. Dituntemke mlebu. Mlebu. Ya. Langsung mawar kuning Mas, monggo.
Gimana Mbak Dita? Iya, rada wedi aku Mas. Iki cara-carane nak jembian zaman turangga sinden kaya ono sing dadi tenan ono sing ora. Lah ya, iki ngono sakno lho ngono iso demok masa depan ya Mas. Ini hampir saja. Hampir saja. Hampir saja menyentuh masa depanku. Segitiga bermuda. Ayo, jadi aku rada miring dene ora ngono ya Mas. Ya karang kuwi jenengane kesurupan. Ini kesurupannya duitnya gatel. Jenenge hantu gatel. Astagfirullah. Nek ngene iki kaya dhewe wingi ngene iki. Nek kaya dhewe kan kang serupan hantu mik. Niki hantu tukang bakso. Dadi ku tarikane bang tukang bakso ngono ya. Lagune napa, Mas? Mbah Dik. Lagune napa, Mbah? Lho iki sing rada medeni iki, Mas. Iki rada di aku. Iki didatangkan langsung dari selatan lho iki. Demi ceramahnya tak gatel-gatel lah Mas. Ora. Bercanda, ya. Ada permintaan ada yang live YouTube gak Mas semua atau live ini? Oh gak ada. Tidak ada yang live ya ini ya? Gak delok neng omah. Oh iya. Kuturene. Bener banget kuturene. Oh iya. Ada permintaan lagu tidak? Ben bali modal ora. Iya. Ngono mangsamu bayar dhewe iki mau murah. Larang ya dhewe iki ngawur. Monggo kanca-kanca lajengipun. Mas. Derek, ninggal katresnan. Oke. Oh iya, boleh monggo. Engko ngedekne nek delok apa kuwi jenengane syutingane ngono paling peke ora aku terus minta maaf ora aku ya Mas. Mbak ngapunten kula kang serupan. Tak terus esuk duite do melu-melu kang serupan ngono. Ya. Kayak dhewe ke Turangga Sinden ya dadi ya karo nyekel mik. Nyekel mik. Heeh, bener banget. Luar biasa. Luar biasa. Mbok sesuk ana Turangga Yoga ngono ya. Dene engko nggawane saran ngeplak sing nyanyi Mas. Kuwi bongsu kok men digowo. Oh iya. Durung Mas. Oh iya, sik bar iki ya. Heeh. Siap. Heeh. Yo, terus ke Mas? Ya. Sepiro Mas? Aja lali Ki mau kita
arek ngulung-ngulung aku apa kepiye ngono lho Mas. Ya ampun, Dino terkenyut jare. Ya ampun. Terkejut to Mas. Terkejut banget ya. Nah, wis dikomplok gue Mas nyamari. Heeh, nyamari. Nyamari kayak nyamari. Kok mulai-mulai aku kok berbadan dua kok Mas. Kowe iki kena angin kowe meteng ya ta jare. Amin. Ya. Tak suwun rino. Hey. Rampung ta iki? Ya, ora apa-apa Mas. Ya, ora apa-apa. Heeh. Kurang sampai 2 Mas. Ora Oh, apa-apa. seberapa? Oh, udah ngomong mana? Oke, Sekarang- tinggal katresnan sampun ngatur. Pripun Pak Mawang? Tarik dulu. Oh, ya monggo tarik dulu Mas. Ya. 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 Mas Anak bakso. Yo yo. Sembuh. Wis. Setelah dodol. Setelah dodol. Kontene ditepi kancane. Yo.
Wanggong sih Mbak Dita. Anggong dulu Mas. Ya. Oh. Satu lagu boleh dihadirkan. Wonten panyuwunan boten. Ada. Apa Mas? Sapa? Oh, adik-adik minta coblak-coblak suang. Heeh. Boten? Nggih napa boten? Iya, nanti dikasih ya Mas. Apa lo generasi yo? Generasi yo, minta lagu ki sing nganu, lagu-lagu dolanan ngono lho Mas. Lagu daerah. Dadi niki ora gur sing cinta-cinta. Coblak-coblak suki ya budaya Mas. Budaya. Dilestarikan. Anjir. Rapi. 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 Iya Mas. Ala katir-tir Mas ya. Apa salah? Derek. Ya derek buri. Apa? Gundul-gundul pacul. Mau? Oke, nanti dikasih ya. Mbak Hotel. Ya.
Ingat ta? Heeh. Iya. Kaya modelane nek ade dolan terus ana pitik kecemplung kaleng ngono gitu. Kok kaya trindil ngono gitu. Heeh. Sakake ya. Bocah gede kok kekecek isin aku. Ayo pentas guri mama. Yo. Ayo mantuk ora? Ayo mantuk. Mantuk kok ora? Iya.
Sampun termasuk gatan sampun paripurna. Bapak ingkang nganggo kali. Kecek Mas. Kecek. Karang yo ngelik ning kono ora roh aku. Ning sor sajen kok. Sor sajen. Nganu sedang menikmati. Ini semua aku punya. Upin, tolong Upin. Ayo Upin. Monggo kanca-kanca, lagunipun napa nderek? Tasih setunggal ya Mas Gusti. Tasih kita habiskan. Seniman kalangan. Ya. Arep boleh kurang. Kurang. Ayo teman. Yo. Sing asal muka kayu bali ning kayu. Saka watu bali ning watu.
Wih, keterangannya piye kuwi Mas Mas Rizky. Oh, boleh. Sak lagu dinggo dhewe. Kamu menang banyak loh. Matur nuwun Bung Dahlia. Mbak Tianya. Lir, Dani Mas. Masih. Wah, cakran tenan lek iki cah. Si gesit irit.